Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Faqala syaikhul mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Qala bayanu anna al-ghibata la taqtasiru 'ala al-lisan. Bayanu annal ghibata tawi iki ku keterangan sak temene ngrasani menggunjing iku latak tasiru ora terbatas apa ghibah alal lisani ing atase lisan bloko. Iklam maksudnya dan menggunjing itu tidak hanya dengan bicara tapi dengan perbuatan juga, nanti akan dijelaskan. Iklam ngerti ya sapa sira ana dikra ing sak temene nutur nyebut-nyebut bilisan iklan nganggo lisan iku innama haruma iku angin pestine haram mongko dikir bilisan merasani jenengan lisan haram li anna fihi krana satemene iku ing dalem dzikr bil lisan tafhimal ghairi apa aweh faham wong liya aweh faham nuksana akhika sudane utawa kurangi dulur sira wa ta'rifahu lan aweh weruh ghair bima klan perkara yakrohu kang keting sapa akhika hu ing ma fataridu mangka utawi meliringi utawa nyindir bihi kelawan ma yakrohu katasrihi iku padha karo gawe cetok gawe jelas wal fi'lu utawi tumindak fihi ing dalem kal qauli ku padha karo ucapan wal isyaratu utawi isyarah pituduh dujingi wal ima'u lan tegese ima isyarah wal ghumzulan lirian meripat wal hamzulan wal hamzulan metekake tangan menekan tangan wal kitabatulan nulis wal harakatulan obah wa kullu malan saben perkara yufimu kang aweh faham apa ma'al maksuda ing perkara kang dimaksud fa mongko iku utawi ma mulai wal isyarati ilahi maksudnya iku dakhilun lebu fil ghibati ing dalam ngrasani wa huwa utawi ma iku haramun haram famin dalika maka iku setengah saking mengkono naul isyarah utawa fi'lu wal isyarah qaulu Aisyah tawi ucapane Siti Aisyah radhiyallahu anha dakhalat pemandikane Aisyah ceritane Aisyah dakhalat mlebu alaina nemoni ing atase kita ingsun lan kanjeng Nabi kita maksudnya sapa imro'atun wadon suci falamma wallat mangko semangsane wis mungkur sapa imro'ah au maktu mangko isyarah ingsun bihi kelebiyati kelan nganggo tangan ingsun anaha ing satemene imro'ah qasiratun iku pendek. Faqala muli ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam iktabti wis prasani sira wadon Aisyah ing imro'ah paminta likalan itu setengah saking mengkono naul isyarah al muhaqatu utawi neroake menirukan ka ayam sia kaya teto mlaku sapa wong muta'arijan hale pincang au kama yamsi
utawa kaya oleh mlaku sapa akhuka fa'udha mangka utawi muhakkah iku ghibatun ngrasane bal balik utawi muhakkah iku asyaddu luwih banget minal ghibati katika ngrasane di annahu krana satemene muhakkah a'dhamu iku luwih gedhe luwih agung fit taswiri ing dalam mulai nggambarake wa tafhimilan aweh pemahaman wala maro alan semangsane ningali sapa Rasulullah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Aisyah ta ing Siti Aisyah hakat kang neroake sapa Aisyah imro'atan wong wadon siji kala mangka mendika sapa kanjeng Nabi maya suruh ora bungahake ora nyenengake ni ingsun apa anisa temane ingsun iku haka itu neroake ingsun insanan ing siji menungso wali hale iku keduwe ingsun kada utawi kekurangan mengkene wa kada lan kurangan mengkene wa kadzalika al-ghibatu wes itu dulu. Kita masih membahas tentang afatul lisan yang keberapa? Yang ke-15 dari 20 afatul lisan atau bahaya-bahaya lisan. Imam Ghazali mengidentifikasi ada 20 macam bahaya lisan, di ranking dari yang paling rendah, yang paling ringan beban dosanya nomor 1, nomor 2, 3 semakin berat dan yang paling berat nanti yang ke-20. Kita sampai yang ke-15. Apa itu ghibah? Berarti ghibah kalau masuk 15 berarti dia 6 besar. The big six. The big six. Orang macam the big five macam. Nah, ghibah kemarin sudah menggunjing. Berarti menggunjing itu sudah termasuk afatul lisan yang sudah dekat-dekat, bobotnya sangat berat. Sudah diterangkan bagaimana tercelanya ghibah, sudah diterangkan definisinya ghibah. Saya ulang sedikit, ghibah adalah dzikruka akhoka bima yakrahu law balaghahu. Kita menyebut-nyebut teman kita yang seandainya ketika dia tidak di depan dia, yang seandainya mendengar dia jadi tidak suka. Lah, definisi itu tadi menyebut dzikruka akhoka, kita menyebut berarti dengan lisan. Tapi supaya tidak difahami salah, Imam Ghazali nambahkan penjelasan berikutnya di bab ini. Apa itu? Bahwa menggunjing tidak terbatas hanya dengan lisan. Meskipun definisinya dzikruka akhoka, dzikru berarti bil lisan, tidak hanya bil lisan saja. Lah definisinya kok gak berubah ya Ben? Nanti kalau tidak ada habisnya, sudah definisi itu meskipun definisi itu pembuat definisi ada ilmunya ya, mantek itu ya, logika itu tapi tetap ada keterbatasan. Sudah. Jadi menyebut-nyebut saudara kita yang seandainya dia mendengar itu dia tidak suka, itu disebut menggunjing. Itu haram. Kenapa? Karena ketika kita menyebut saudara kita, saya menyebut orang lain kepada sampean, itu saya maksudnya menceritakan kekurangannya dia, aibnya dia kepada sampean. Titik keharamannya bukan dari nyebutnya. Titik keharaman illatul hurmah ya, kalau kita belajar usul fikih itu.
Ilat keharamannya itu bukan dari penyebutannya, tapi dari pemberian informasi cacatnya dia. Gitu. Jadi karena asalkan sampean faham dari saya tentang cacatnya dia, asal sampean paham, itu ghibah. Mau dengan lesan, mau tidak dengan cara lain, mau dengan tegas maupun dengan cara sindiran, tidak menyebut nama sekalipun. Yang penting saya membuat sampean paham tentang kekurangan dia. Tarid katasri. Jadi tidak nyebut nama pun sampean paham itu. Itu juga ghibah. Tidak hanya dengan lisan tapi dengan, nah ini di ilmu komunikasi itu ada orang bertutur itu kan macam-macam. Ada gelengan mata, ya, ada gelengan kepala, ada kedipan mata, ada mulut. Jadi semua organ tubuh manusia itu bisa dipakai komunikasi. Ada namanya sendiri-sendiri, ilmu kinesik, segala macam gitu. Tangan kita ini bisa berkomunikasi dengan sebagaimana mewakili mulut. Maka tidak delok TV iku ana wong ya pojok nisor nginang ini. Itu gak paham kita. Tapi bagi kalangan tunarungu ya itu. Ya tunarungu itu dia paham gitu. Itu. Nah, jadi perbuatan tubuh kita, isyarah umum seluruh organ tubuh kita itu bisa menggantikan fungsi mulut, fungsi lisan, sehingga ketika dipakai menggunjing, mulut bisa menggunjing, demikian juga seluruh organ tubuh kita itu bisa menggunjing dan sama-sama haramnya. Siti Aisyah itu memang dinikahi Kanjeng Nabi masih muda belia. Seiring usia Nabi sepuh, dia ya jadi tumbuh jadi ABG barang gitu. Kan kemanya barang. Ya, apa ya sampai ya tapi ya bawaan wanita tidak cacat lah itu, tidak aib itu sudah takdir bawaan. Lah Kanjeng Nabi sama Aisyah suatu saat ketamunan tamu perempuan. Barang tamunya sudah pulang, tidak diceritakan apa kepentingannya karena memang tidak sedang cerita bagian itu. Siti Aisyah ini cerita sendiri, tamunya kondur begitu. Langsung Aisyah memberi kode dengan tajam. Mungkin tidak diceritakan kodenya seperti apa, mungkin kilan itu. Utawa mungkin pakai yang menggambarkan orang pendek cebol itu piye? Nah, mungkin gini ya. Gini, nek mungkin orangnya tuh begini nek diselip ini. Langsung ditegur ngaji. Sah. Ita beti ya. Meskipun dengan Gus, itu kamu ngerasani itu gitu katakan. Ini menunjukkan apa? Bahwa mulutnya Aisyah tidak bicara, tidak bilang ini pendek cebol, tapi ya dengan tangannya ini sudah sama-sama dilarang oleh Rasul. Ana wong mlaku pincang, terus kowe nek kene mbok tilokno ngene ya jan lucu lah. Bahkan tindakan-tindakan yang seperti itu asyaddu minal ghibah, lebih serius daripada menggunjing dengan mulut. Soalnya apa? Kalau menggunjing, ana wong mlaku pincang, mbok omongno, "Ih, pincang ya." Gitu. Ganteng kok pincang. Ini tidak seberapa. Yang kamu ceritanya tidak tertawa. Tapi kalau sampean terokno mlakune pincangin dhek guyu nyekakan persis. Dan yang sana jengkelnya itu lebih serius daripada kalau dirasanya pakai mulut.
Rasulullah bilang sama Aisyah tadi di hadis lain ditambahkan begini, saya itu tidak suka menirukan orang lain. Cacat kekurangan orang lain itu tidak ingin saya tirukan, saya ceritakan. Sementara saya sendiri pasti punya cacat. Nek dicorokno wong liya pasti saya juga tidak suka. Nah, ini semua menunjukkan, hadis ini menunjukkan bahwa tidak hanya dengan lisan menghibah, menggunjing itu, tapi kita tidak punya kosakata lain ya. Jadi hibah itu semuanya disebut hibah. Bahkan dalam bahasa Indonesianya menggunjing. Nerokno gitu kan mbok arani ngrasani. Hi kowe ngrasani. Ora ngrasani aku kok ngerokno. Protes iku yo hibah. Ya, kata keterbatasan bahasa. Tapi bukan bahasanya, bukan istilahnya, tapi esensinya yang menjadikan haram. Baik. Wa kadzalika lan iku kaya mangkono hibah, al-ghibatu utawi ngrasani bil kitabati kelawan nganggo tulisan. Fa innal qalama krana sak temene tulisan kolam, sak temene pulpen iku ahadul lisanaini salah suwijine lisan loro. Wa dzikrul musannifi utawi oleh nyebut musannif pengarang kitab syakhsan ing awa-awaan muayyanan kang tertentu. Wa tahjinu kalamihi lan nacat pendapat syakhsan fil kitabi ing dalam kitab ghibatun iku ngrasani. Ila an yaktarina kejaba yen to barni bihi kelawan dikru apa syai'un suwiji-wiji minal akbari nyatane udur-udur alasan-alasan al muhawwijati kang butuhake kang nuntut ila dzikrihi maring nyebut syai' kama kaya keterangan saya tikang bakal apa bayanuhu kejelasane ma wa amma qauluhu wa napun utawi ucapane wong ngucap qala qaum ana penutawi pengendikane musannaf ngendika qala qaumun kada qala berpendapat sapa kaum suwiji kada ing mengkene perkara falaisa mangko iku ora apa dalika mengkono qauluhu ibatan iku aran ghibah. Innamal ghibatu angin pestane utawi ngrasane iku at-ta'arrudu iku nyinggung utawa nyebutake li syakhsin maring awa-awaan muayyanin kang tertentu imma hayyin ana kalane wong kang urip wa imma mayyitin ana kalane wong mati. Wa minal ghibati lan iku setengah saking rasane yang takula utawi to ngucap sira ba'da man marrabina ngucapake ing lafal ba'duman yaiku sebagiane wong marra kang wis liwat sapa man bina ketemu kelawan kita al yauma ing dalem iki dina au ba'duman utawi sebagian utawa sebagiane wong ra'aina kang ningali kita ba'du idza kana nalikane ana sabal mukhatabu wong kang diomongi iku yafhamu bisa memahami sapa mukhatab minhu saking kaul syakhsan ing awa-awaan muayyanan kang tertentu li annal mahdura krana sak temene kang dilarang kang dicegah iku tafhimu aweh paham mukhatab dunama ora perkara bihi kang iku ing dalem ma tafhimu utawi aweh paham fa amma idza lam yafham mangko nalikane ora paham sapa mukhatab ainahu ing kahanane utawa sosoke
syakhs jaza mengkewenang apa kaul karena ana sapa Rasulullah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku idza kariha nalikane gedeng sapa Nabi min insanen saking siji menungso syai'an ing suwiji-wiji kala mongko ngendika sapa Nabi ing lafal mabalu aqwamin ma utawi apa iku balu aqwamin tingkae wong-wong tingkae pira-pira kaum yafaluna kang tumindak sapa aqwam kada ing mengkene perkara wa kada lan mengkene perkara fakana mongko ana sapa nabi iku layu ayinu ora menentukan menyatakan ora nyatakake sapa nabi titik wa qauluka utawi pendapat utawi ucapan sira wis maksudnya begini termasuk dalam ghibah atau menggunjing adalah secara tertulis. Jadi tadi yang pertama asalnya yang paling asli itu bilisan dengan ucapan. Yang tadi kedua tadi dengan isyarah atau isyarah dengan seluruh organ tubuh bagian manapun. Yang ketiga ini dengan tulisan tertulis. Kenapa ghibah juga bisa terjadi secara tertulis? Karena pulpen ini salah satu dari dua lidah. Lidah pertama itu pulpen, lidah kedua yang ada di mulut. Al-qalam ahadul lisanain. Oleh karena itu, kalau ada penulis buku, penulis kitab menyebut seseorang namanya jelas, kemudian mencela pendapatnya di kitab ini, itu juga disebut menggunjing. Ghibah. Si fulan mengatakan demikian, blas tidak mutu, sama sekali tidak mutu. Kecuali, lah terus bagaimana Pak? Nanti kalau tidak disebutkan orangnya nanti malah dikira menuduh yang bukan-bukan, mengarang, gitu kan? Harus ada kejelasan yang dimaksud. Dikira ini membuat hoak. Si fulan mengatakan demikian tidak perlu. Tadi disebut nama. Ada orang bilang demikian tidak bermutu misalnya. Ada orang, berarti yang ini tidak jelas. Nah, oleh karena itu perlu dibedakan. Kalau memang ya ada uzur, boleh untuk menjelaskan. Ada uzur boleh menjelaskan. Si fulan yang mengatakan demikian itu tidak bermutu pendapatnya. Karena apa? Uzur atau alasan menebutan nama itu kalau tidak saya sebutkan, itu nanti dikira saya ngibul, bikin hoax. Saya sebut tuh. Atau jadi punya alasan. Qala qaumun kadza. Oleh karena itu dalam menulis kitab-kitab termasuk di kitab-kitab fikih itu ada etika itu begini. Kalau penulisnya masih, ini etika ilmiah ini, saya mengutip pendapat ulama A, ulamanya masih hidup, saya bilang qala ba'dul ulama. Bukannya saya bilang ba'du itu tidak kenal, malah dia teman akrab saya. Karena saya tidak sependapat dengan dia dan dia masih hidup, saya tulis ba'dul ulama saja. Meskipun tidak menyebut nama, bisa dipertanggungjawabkan. Kenapa disebut ba'dul ulama, seorang ulama atau sebagian ulama? Karena orangnya masih hidup dan dia masih berproses. Bisa jadi setelah saya tulis kitabnya, lain waktu orang ini mencabut pendapatnya, berubah, yang asalnya melarang dari membolehkan.
Kan kacau kalau saya sebut nama aslinya, sementara saya sebagai penulisnya sudah mati. Jadi saya nulis kitab. Ada orang berbeda pendapat dengan saya tulis nama aslinya. Kolasi Abdullah Al-Kedungi, Kedung ini Kedung. Kola Abdullah Al-Kedungi. Terus kemudian saya mati, kitab saya dimoaji, kitab saya dicetak terus tersebar di mana-mana. Abdullah setelah saya ini ternyata Abdullah merubah pendapatnya yang asalnya mengharapkan jadi memperbolehkan. Sementara kitab saya sudah kadung tersebar luas. Wis di-share di mana-mana. Turun temurun lagi. Seperti kitab seperti ini. Coba, kan kasihan itu. Di akhir hayatnya mencabut pendapatnya. Makanya sering-sering bilang itu ilmiah kemungkinan mencabut pendapatnya. Tapi alasan etika menyakiti ya, itu juga sama. Jadi sering kola kaumun kada wa kada, meskipun pendapatnya jelek, ucapannya jelek, yang kalau ini pembaca itu akan menilai ini cacatnya kaumun ini, itu tidak apa-apa. Karena apa? Tidak ada penyebutan nama. Ya. Lagi itu tertulis. Sekarang kembali baik tertulis maupun secara lisan, termasuk hibah. Tadi ada orang yang lewat barusan masuk terus keluar. Wong sing lagi mlebu masjid itu tadi muanu itu cukup itu. Meskipun tidak menyebut nama, menyebut sifat, menyebut perbuatan, kalau sosoknya tertentu. Kalau sosoknya tidak tertentu, tidak apa-apa, bisa menimpa siapa saja, tidak tertentu. Contohnya Kanjeng Nabi itu kalau tidak suka perbuatan seseorang itu mabalu aqwamin yaf'aluna kada wa kada. Di hadis itu banyak. Jadi Rasulullah kok tahu ada satu orang saja, insanan, ada orang saja kok dia itu melakukan perbuatan buruk itu. Rasulullah atau dilapori atau melihat langsung itu supaya tidak menyebut nama, itu beliau bilang mabalu aqwamin. Ngapain itu orang-orang kok sama begini gitu. Yang ini di kita ada ini. Jadi Pak Yai misalnya marah, ada karena ada tetangganya satu ceroboh misalnya, ceroboh tidak tanggap COVID misalnya. Jadi misalnya dia itu rapid atau swab gitu, positif, kelayaban, melarikan diri kelayaban begitu. Terus supaya tidak merasa nih, wong piye lah, wong itu ngawur, wis ketok nek di rapid reaktif ijo kelayaban. Iki wong itu maksudnya piye lah, kan begitu. Jadi bilang orang-orang itu piye toh maksudnya. Jadi tidak, padahal hanya satu orang. Rasulullah begitu. Jadi banyak hadis mabalu aqwamin. Itu maksudnya berarti Rasulullah tidak suka kepada seseorang atau kelompok orang, tapi diungkapkan secara halus supaya tidak merasa. Penting loh kan ilmu ngene, apalagi medsos sampean itu. Bekal-bekal seperti ini
era media sosial penting. Wa qauluka utawi ucapan sira ba'duman ing ucapan ba'duman qadimah sebagiane wong qadimah kang teka sapa man minas safari saking lelungan au ba'duman utawa sebagian wong yadai kang ngaku-ngaku sapa man al ilma ing ilmu iku ing kana lamun ana ma'ahu iku sertane qauluka apa qarinatu tafimi ainis syakhsi apa tondo aweh faham kahanane awak-awakan aweh tondo utawa tenger saya ulang ingkana ma'ahu apa qarinatun apa tenger tufimu kang awe faham apa korina tondo aina saksi kanane awak-awakan fahuwa mongko utawi kaya mongko utawi korina iku ribatun padha ing prasane wa akhbatu anwa ilribati utawi paling alone warna-warnane ribah iku ribatul qurra'i iku oleh ngrasani wong kang padha iku oleh ngrasane wong ahli Quran al muraina kang padha pamer kabeh fa innahum krana sak temene qurra yufhimuna iku aweh faham sapa qurra al maksuda ing maksude ala sigoti ahli sholahi ngatasé nganggo redaksine ahli kesolehan liyudhiru supaya ngetokake sapa qurra min anfusihim saking awak pira-pira awak dhewe ne qurra at-ta'affufa ing ati-ati anil ibadi saking rasani wa yufhimuna lan aweh faham sapa wa yufahimuna lan aweh faham sapa si qurra al maksuda ing maksude walayat runa hale ora sadar sapa qurra bijahlihim sebab bodhone qurra amal ing satemene qurra iku jamamu wis gabungake sapa qurra baina fahisyataini ing dalem antarane ala loro al-ghibata rupane ngrasani al-ghibati rupane ngrasani wa riya ilang pamer wadhalika kai mengkono ghibatul qurra mislu abyad qurra iku sepadane yen to nyebut-nyebut mislu ayyud karo iku sepadane iku umpamane yen to disebut-sebut indahu ing dalam sandinge wong insanan sapa siji menungso fayaqulu nuli ngucap sapa wong alhamdulillah alhamdulillah kabeh puji kulillah tetep kedue Allah alladzi lam yabtali kang ora muji ora nyoba sapa Allah ing kita bidukhuli kelawan mlebu ala sultani ngapase nemoni raja pejabat wa tabatuli lan nino gembel fi talabil hutami ing dalem golek remuane dunya enggalan dolek apa recehane dunya au yaqulu tawa ngucap sapa wong na'udzu billahi nyuwun pangreksa kita billahi kelawan Allah mengkilatil haya'i saking sidike isin nas'alu nyuwun kita Allah ing Gusti Allah an yaksima ing yen pangreksa sapa Allah ing kita minha saking qillatul haya wa inna ma qasduhu angin pestine utawi tujuane wong ayu fima iku yanto awe faham sapa wong aibal wairi ing cacate wong liya fayat guru nuli nyebut-nyebut sapa wong hu ing ghair bisiwati du'ai kelawan sewet utawa redaksi dungo titik wakada zaikalan kaya mengkono
anwaul ahbasul anwaul ghibah kot dimu kadang nyampeake sapa si wong madhaman ing muji wong liya yuri tukang karep sapa wong wae ibadahu ing rasane man fayaqulu monggo ngucap sapa wong ing ma'asana magawa utahi perkara ahsana iku bagusake apa man ahmala fulanin ing tingkah-tingkahe fulan makana ora ana sapa fulan iku yukasiru ceroboh sapa fulan fil ibadati ing dalam pira-pira ibadah walakin qatitarahu tetapi qatitara temen mekani menimpa hu ing fulan apa futurun apa kendu kemalasan waktu lialan dicoba sapa fulan bima lan perkara yubtala kang dicoba bihi klama kuluna sapa kabeh kita wa huwa tawima iku qillatus sabri sithike kesabaran fayat guru mongko nyebut sapa wong nafsahu ing awak dhewe ne wong wa maksuduhu hale utawi maksude wong kan ya lumayan to ngino sapa wong wae ing liyane wong fi dimni dalika ing dalem kandungane mengkono yat guru wayam dahulan muji ngelem sapa wong nafsahu ing awak dhewe ne wong bitasyabuhi kelawan nyerupani bisolihina kelawan wong ya duma kelawan yento ngina sapa wong nafsahu ing ngina sapa wong nafsahu ing awak dhewe ne wong fayakunu mongko ana sapa wong mutaban iku wong kang ngrasani wa muraiyan lan wong pamer wa muzakiyan tur ngepik-ngepik nafsahu ing awak dhewe ne wong fayajma'u mongko gabungake sapa wong baina salati fawahisha ing dalem antarane telu pira-pira tumindak Allah wa huwa hale utawi wong bijahlihi sebab bodone wong iku ya tunu nyono sapa wong anahu ing satemene wong minas sholihin fatal yang berat. Oh si fulan ya terus saya bilang alhamdulillah ya alhamdulillah awake dhewe iku ora dicoba Gusti Allah seneng sowan pejabat. Soalnya sing mbok critano si fulan itu tadi. Maksud saya, komentar saya gayane kan alhamdulillah. Puji syukur bagi Allah. Kita ini tidak diuji suka sowan ke pejabat. Nah, alhamdulillah tidak mengais-ngais rezeki di pintu-pintu kantor pemerintahan. Alhamdulillah ini Tuhan menghindarkan kita semua ya. Ini kata-kata manis, kata-katanya orang soleh. Kenapa? Ada alhamdulillahnya. Berbentuk doa, semoga Allah menghindari misalnya begitu, ditambahi gitu, naudzubillah. Kita berlindung dari Allah dari ini. Tidak ada nyebut orang itu, tidak ada. Malah ini terkesan sebagai apa, kalimat-kalimat religius. Tapi tanpa sadar yang seperti inilah bentuk ghibah yang serius. Pertama, menampak ini berarti. Pertama, menjatuhkan orang lain. Yang kedua, memamerkan diri sendiri. Jadi menjatuhkan orang lain karena kita sebut-sebut itu mengais-ngais rezeki di pintu rumah pejabat, berarti menjatuhkan dia. Dan memberi pencitraan diri karena dengan redaksi alhamdulillah.
Makanya kiai-kiai di sekitar kita itu tidak suka obral, menggunakan zikir-zikir dalam komunikasi sehari-hari. Itu. Ya umpama suka melafalkan itu tidak secara vulgar, gak diketokno, tidak atraktif. Dia ono kiai, astagfirullahaladzim, subhanallah, alhamdulillah, begitu. Metune iku terus. Ini tidak orang berzikir, ini orang riya. Makanya kiai-kiai kita itu tidak atraktif ketika menyebut zikir-zikir seperti itu dalam komunikasi sehari-hari. Satu itu. Ada yang lebih akut. Jadi ini tadi sepertinya alhamdulillah kita tidak dicoba jadi orang yang suka mengemis-kemis pada pejabat. Semoga Allah selalu melindungi kita. Ini bawa-bawa nama Allah supaya terkesan religius, saya orang religius, orang bersih. Yang kedua menjatuhkan orang salah. Berarti ini dua kesalahan sekaligus, riya dan ghibah. Ada yang lebih fatal, 3 kesalahan. Piye praktek ya? Gambar no praktek. Iki nek Imam Ghazali pancen otaknya yo ganda yo. Tak wong piro dadi siji. Ketok kabeh dikuliti satu persatu ketok. Misalnya wa inna ma qasdu wa kadzalika ma yadhuman. Ketoke ngelem. Ada orang sampean datang cerita tentang fulan yang lain misalnya. Terus saya komentar, wah, fulan itu orang hebat dia itu. Ibadahnya tekun, soleh sekali. Sayangnya dia itu tidak sabar seperti kebanyakan kita itu, ya kurang sabar. Yang seperti ini 3 dosa sekaligus. Kan kita ya. Inilah secara komunikasi ini. Sampean menjatuhkan orang, tapi sebelumnya sampean ngelem sih. Wah hebat kok dia. Oh dia itu serba bisa. Sayangnya yaitu apa pelit. Sukera karuan sayangnya wah pelit. Sampai cerita pelit ini dengan didahului pujian yang macam-macam itu oleh melit dia itu lebih serius tinimbang tanpa ada pendahuluan pujian-pujian itu tadi pujian. Pelit wong iku ora ngono ae ya pelit, tapi ketika dimulakno wong awake dhewe itu kowe aja ngumbulno dhuwur engko nek tiba lara semakin dipuji melangit itu nanti kejatuhannya lebih fatal, lebih sakit. Ojo nek ngelem aja dhuwur-dhuwur. Engko nek tiba larane iku luwih serius dibanding nek ngeleme biasa-biasa. Ya bener. Paman menek wit terong. Sampai jatuh dari pohon yang rendah tidak seberapa sakit. Tapi kalau naiknya lebih tinggi, jatuhnya pasti lebih sakit. Itu filosofinya begitu. Ojo dhuwur-dhuwur men. Itu seperti ini juga. Jadi kowe nek kepengen ngenyek wong, lem dhisik. Lagi nek sithik ngono ya. Wah, ganteng, pinter, sugih. Sayangi ireng. Jadi ireng yang sepele kecil itu bisa meruntuhkan apa sugih gantenge. Kowe gelem nduk karo cah ngono. Ya ora sido. Beda nek mbok ceritanya.
bocah ireng agak bobo apa-apa. Tuh. Nah, ini contohnya gini. Jadi ngelem orang, wah ibadahnya hebat, wah khusyuk orang soleh itu. Tetapi ya itu, dia itu tidak sabar, tidak sabaran. Seperti kita ini. Tidak sabaran seperti kita ini. Saya ulang, ini 3 ya. Dia itu orang soleh, dia tekun ibadah. Sayangnya kurang sabar, seperti kita. Dia orang soleh ini, itu terkesan memuji, baik. Sayangnya lah ini mulai mendegradasi namanya ini. Kurang sabar. Seperti halnya kebanyakan kita kurang sabar. Nah, itu 3 dosa sekaligus. Apa? 1, mau mutaban ngerasani. Jadi muni sayangi bocah iku kurang sabar. Nek krungu wong mesti gak seneng. Mutaban, kita ngerasani. Saya ngerasani. Yang kedua muroian, saya pamer. Pamer apa? Bahwa kita ini orang biasa, kurang sabar. Jadi menghina diri sendiri, diketok-ketokno ini kan itu pamer. Memamerkan ketawaduan itu tidak boleh. Tawadu itu tidak boleh. Kalau tawadu sudah dipamerkan, merendah kok dipamerkan, itu kesombongan terselubung namanya. Alam takabur gumede yang ditampak-tampakkan. Itu ketawaduan yang tersembunyi. Jenenge ilmu hati ya seperti ini. Yang ketiga, muzakkiyan nafsah. Jadi ngepek awake dhewe. Jadi pertama dalam satu momen itu 3 kesalahan kita lakukan. Pertama ghibah, ngerasani, sayangi medit. Nek krungu kono. Yang kedua kita pamer. Pamer apa? Kesolehan kita. Yang ketiga muzakiyan nafsu, ngepek awake dhewe. Jadi 3 sekaligus. Walidalika. Jadi wong ngerasani ini wong elek-elek iku yo lebih ringan dibanding oleh ngerasani wong apik-apik pelakunya ya. Jadi mau ratanan ngerasani sesama wong ratanan iku bobot ribahnya ringan. Tapi nek wis wong gedhe padha wong gedhe nih, wah bobotnya tambah berat. Walidzalika lan karana mengkono ya dunu yal abu dolanan sapa setan bi ahli jahli kelawan ahline kebodohan. Idastagulu nalikane sibuk ketunggul sapa ahli jahli bil ibadati kelawan ibadah min ghairi ilmin saking tanpa ilmu. Fa innahu krana sak temene setan iku yatba'u iku nututi sapa setan yang ahli jahli wa yuhitu lan meliputi ngelilingi sapa setan bihi bimakaydihi kelawan reko-rekone setan amalahu ing amale ahli jahli wa yathakulan geguyu sapa setan alaihi mengatasi ahli jahli wa yusakhirulan ngremeh sapa si setan minhum saking ahlul jahli wa min dalika lan iku setengah saking mengkono ghibah utawi an yuzkara aibu ayat kura utawi yen to nyebut-nyebut sapa wong aibad insanen ing cacate siji manungsa falayatanabahu mongko
ora mudeng, ora nangkap utawa ora mudeng lahu maring wong ba'dul muhadirina sapa sebagiane wong kang padha hadir fayaqulu nuli ngucap sapa wong ing subhanallah ma utawi apa iku ajaban gumunake apa mahada ing iki cacat aibu insane hatta yusiya hingga ngrungokake nenglengake menyimak sapa badul hadirin ilahi maring wong wa ya'lamalan dadi ngerti sapa ba'du ma ing perkara ya guru kang ngucap sapa wong fayat guru mongko nyebut sapa wong Allah taala ing Allah taala wa yastamilu lan gunakake sapa wong ismahu ana ngene ya al isma ngono ya oke isma al isma ing asmane Allah alatan ing siji ing dadi siji alat lahu kedue wong fi tahqiqi khubatihi ing dalem mujudake alane wong wa huwa hale utawi wong iku yang tanu ala Allah yang tanu iku milang nikmat sapa wong ala Allah yang atase Allah azza wa jalla bi dzikrihi kelawan nyebut-nyebut Allah jahlan krana bodho min saking wong wa gururan lan kebujuk wa kadzalika lan kaya mengkono ghibah yaqulu ngucap sapa wong ing lafal saani saa ngalakake ni ing ingsun apa ma perkara jaro kang terjadi apa ma ala sadikina ing atase kaca kita minal istighfar nyatane diremeh bi kelawan sadikina nas'alu nyuwun kita Allah ing Allah an yurahwiha ing yen to bagusake ngepenakake sapa Allah nafsahu ing atine sadik fayakunu maka ana sapa wong kadiban iku goro wong kang goro fi wal iltimami ing dalem ngaku susah wa fi idhari du'a ilan ing dalem ngetokake ndongaake lahu maring sadik kalau qasada balik lamun nejo sapa wong adua ing ndongaake nga'afa mongko yekti nyamarake sapa wong ing donga fi khalwati ing dalem persepene wong akiba salati ing dalem badane salate wong walau kana dalam menono sapa wong iku yaktamu iku sedih sapa wong bihi kelawan sadik walau tamma mongko yakti sedih sapa wong aidon halimane bi idhari ma kelawan ngetokake perkara yakroh kang gedeng sapa sodi ing ma titik wa kadzalika kaya mengkono ghibah yaqulu ngucap sapa wong ing lafal dalikal miskinu utawi mengkono wong miskin Qadulia iku temen dicoba sapa miskin biafatin kelawan sijine afat sijine musibah ultimatin kang gedhe taba muga nrimo tobat sapa Allah Gusti Allah alaina ing atase kita wa alaihi lan ing atase miskin fa huwa mengko utawi wong fi kulli dalika ing dalem kabeh mengkono kaul iku yudhiru ngetokake sapa wong doa ing donga wallahu hale utawi Gusti Allah mutaliun iku mirsane ala khubsi qadamirihi ing atase alane atine wong wa khofa qasdihi wa khafi qasdihi lan samare tujuane wong bahwa utawi wong mau li jahlihi krana bodhone wong iku la tadri ora ngerti
layat ora ngerti sapa wong anahu ing sapene wong iku kota arrodo teman-teman madhep sapa wong limaktillahi limaktin maring sijine bendu akdomu kang luwih gedhe kemurkaan yang lebih besar mimma katimbang perkara ta'arrada kang madhep sapa wong ta'arrada kang madhep lahu maring masapa al-juhal wong bodho ida jahalu nalikane ngedeng sapa juhal kita melanjutkan ghibah yang bersinergi ghibah yang tidak hanya ghibah saja tapi ada muatan dosa-dosa lain bahkan sehingga menjadi ghibahnya semakin berat, semakin fatal. Karena itu ya, setan itu suka mempermainkan orang-orang bodoh yang suka ibadah tapi tanpa ilmu. Ditututi setan terus dibodoh dalam ukuran ini bodohnya bodoh anu loh ya. Apa namanya? Bodohnya orang pintar maksudnya. Jadi menurut Imam Ghazali ini bodohnya bukan orang bodoh wajar gak ngerti beras. Orang yang bodoh terhadap kesadaran dirinya secara akademik bisa pinter ya, tapi bodoh terhadap kesadaran diri, terhadap hatinya dia bodoh meskipun otaknya pinter. Orang setan suka mempermainkan ahli ibadah yang tidak berilmu, maksudnya ilmu hati, diketawain itu. Contohnya begini, ayyadhkura aiba insanin falayatanabahu ba'dul hadirin. Saya ngaji misalnya seperti ini, saya ngerasani orang, kowe gak paham nah, saya menyebut orang tapi secara sinis, secara minor, secara miring, paham ya? Paham ya? Sinis, minor, miring lah itu, pokoknya itu. Saya nyebut orang secara minor, secara sinis. Sampai tak lihat kok gak mudeng, gung nangkap. Coba itu. Gak nangkap. Terus akhirnya supaya sampean nangkap, paham, saya menggunakan kata-kata ini. Subhanallah ma'ajabahada. Orang yang seperti itu tadi, itu Masya Allah, supaya sampean sadar, oh iya yang dimaksud itu ya. Jadi saya ngerasani orang sampai terlihat orang paham, terus supaya sampean paham saya perkuat dengan ini tadi kalimat-kalimat religius, nama subhanallah barang membawa-bawa nama Allah. Berarti supaya apa? Memberi kesan bahwa orang ini itu cacatnya serius, sampean supaya paham. Nah, yang ini berarti wes apik sampean ora paham lho ya. Kan ngono. Wong rasane wong. Kok saya perkuat supaya sampean. Saya memaksakan sampean supaya paham, supaya tahu cacatnya orang yang dirasani, dan lebih meyakinkan lagi saya bawa-bawa nama Allah. Sama dengan hari ini itu ya. Penipu-penipu itu yang laris hari ini itu yang menggunakan simbol-simbol ini. Geger apa sih? Apa? Perumahan apa itu pokoknya simbol agama-agama. Rumasane wong ono bakso khilafah. Ono bakso khilafah.
Pokoknya simbol-simbol ya itu. Simbol-simbol agama digunakan gitu. Nah sing awet cilik santri itu biasanya wis tidak menggunakan simbol-simbol agama. Itu ngelarisno dagangan. Begitu juga kan lebih sampean berjubah atau gak jubahan gini ya. Ya sarungan melilit gosok baju koko kelamine putih bos. Terus metuki wong. Kula badhe ndamel pondok pesantren. Monggo jenengan jariyahipun dipun titipake. Nggih, niku jenengan pakai pecah tesih wonten ganjaran sing itu. Ini nganggo pakaian ini. Uluk salame fasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasanya kan mlebu omah omahe wong assalamualaikum. Iku ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enggak. Nah, itu berarti uluk salaman sampean niku sing sebetulnya cukup assalamualaikum mbok lengkapi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh iki itu dikritik gitu ya, oleh Imam Ghazali. Berarti lah kowe ora omahe kancan kere-kere mlebu. Ngono, bareng ngalep golek sumbangan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya warahmatullahi wabarakatuh iku sumbangan. Berarti wis modus. Tuh. Lah yang seperti ini seakan-akan kita itu disebut bodoh oleh Imam Ghazali, seakan-akan karena kita merasa semakin baik dengan sebutan, dengan menggunakan redaksi-redaksi segot-segot zikir seperti ini. Awake dhewe ku mosok wis api-api ya. Itu termasuk jika dikaitkan dengan orang lain hibah yang akut, yang serius. Contoh mana ya? Berkata lika qauluka dalikal miskin kedulia biafatin. Disake wong eko ya dicoba pangeran ya. Dicoba pangeran utangnya akeh. Yes, muga-muga diteri Gusti Allah nerima tobaté. Sebab gamane muga-muga Gusti Allah neri ngapura awake dhewe ngrepo ngapura dhewe. Sakake yo. Awake dhewe muni sakake. Iku ngrasane. Kena apa? Wong dhewe sing ngutang iku sing diutang ku delik-delikno cacate. Mulane kadang-kadang aku itu sakake kowe. Disakake ini itu orang itu marah. Aku sakake kowe geni yo. Kowe ketoke nganggur anti gawean nih. Aku sakake kowe geni apa? Ora payu-payu wis tuwa. Nggo berarti piye? Ini kan merendahkan. Saya ini padahal sampean itu aku itu ora soal ora payu. Aku seneng ucap lanang. Di saat ini itu malu. Contoh wis ngene. Aku ngetokno duit ngene tak kena sampean. Kang kene sakake betul. Ketoke kok gak apa HP kok gak tau ono pulsa, gak tau ono paket HP cekeli digo anu tok apa? Digo main game offline iki. Kang. Aku sakake kowe. Nah, yang seperti ini itu membuat malu. Nah, yang ini juga begitu. Orang ini kasihan orangnya. Dicoba sama Allah. Muga-muga disepuro dunane kene Gusti Allah. Apa nek terkait wong mati? Ya iku Pak Eko lho. Wah, ku gaene
ngukur tanah mesti nyaplok tanah. Ya semoga di sepuro ini Gusti Allah. Kita ingin kita nyepuro. Nah ini berarti sebetulnya ngerasani tapi dibungkus dengan muga-muga dulu. Jadi ngerasani yang dibungkus doa itu lebih jahat daripada ngerasani yang telanjang tanpa pembungkus doa. Kowe ngapusi penipu mau golek sumbangan. Nipu wong nganggo sarong klaju koko melitit assalamualaikum fasih sampai bungkus itu dosanya jauh lebih berat daripada sampai nurasa sarungan. Karena kita membawa kebaikan-kebaikan itu kita gunakan membungkus. Jadi kalau mau berbuat dosa yang polos-polos saja, jangan dibungkus dengan agama. Penting. Makanya la tadri annahu ka'at ta'arrada li maqtin a'zuma mimma ta'arrada lahul juhal idza jahalu. Orang-orang bodoh yang tidak bisa zikir, tidak bisa wirid itu nek misoi ya misoi ngono tok. Tapi wong ngalim, wong sing iso zikir misoi nek dibungkus zikir-zikir. Itu kan baik, menggunakan kebaikan bungkus keburukan, mendingan keburukan yang telanjang tanpa dibungkus kebaikan. Satu itu mencemarkan agama. Terus yang kedua, jadi melukai orang lain juga lebih fatal. Yo kaya mau nek ngenyek, yo wis muni ireng ngono kok. Aja kok terus wah sak doa sugih, pinter. Apa nek sugih pinter. Tapi mau ireng. Nah, nek muni ireng yo ireng ngono ae. Ora usah dibungkus dilem dibungkus. Oleh karena itu sampean kudu waspada nek ana ngomong ngelem dhuwur-dhuwur. Nanti jangan-jangan dijatuhkan sedikit saja itu sudah habis. Wa min dzalika lan iku setengah saking mengkono-mengkono ghibah al-isgha'u utawi ngrungokake utawa menyimak ilawi bati maring ghibah rasane. Ala sabili ta'ajjubi ngatasé dalane gumun kagum fa innahu krana sak temene innama yudhiru ta'ajjuba innahu sak temene wong iku innama yudhiru angin mestine ngetokake sapa wong ta'ajjuba ing kagum ing gumun liyazida supaya tambah apa nasyadul budabi apa semangate wong kang ngrasani fil ghibati dalam oleh ngerasa fayam dafi'u mongko jadi fayam dafi'u fiha mongko jadi terdorong jadi kesurung maksudnya semangat sapa si butak fiha ing dalam ghibah wa kana kaya-kaya wong iku yastakhriju amre ngetokake sapa wong al-ghibata ing ngrasani minggu saking muktab bihadat toriki kelawan ikilah cara ikilah jalan fayaqulu monggo ngucap sapa wong ujub ma alimtu annahu kadzalik qala rahimahullah ajabun utawi iki perkara iku gumunake ma alim tu ora tau weruh ingsun annahu sak temene insan iku kadzalika kaya mengkono ucapan sira qauluka ma araf tu ora weruh ingsun insan ilal ani tumeka maring saiki illa bil khairi kejaba kelan bagus wa kuntulan ana sapa ingsun iku ahsibu nyono ingsun fihi ing dalam insan gaira hadza ing liyane iki kaula afa moga milu jengake nyelametake na ing kita sapa Allah Gusti Allah min balaihi saking cobane
saking balake utawa musibahe insan. Titik fa inna kulla dzalika mongko sak temene saben mengkono kaul iku tasdikun benerake lil mutabi maring wong kang ngrasani wa tasdiku bil ghibati iku ghibatun. Terus tasdiku tawi benerake utawa percaya bil ghibati kelawan ngrasani ghibaten iku ngrasani tersendiri. Balisa itu balik utai wong kang meneng wae syarikul mutabi iku kancane utawa sekutane wong kang ngrasani. Kala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam al mustami kang ngrungokake iku ahadul mutabaini iku salah sijine wong kang ngrasani loro. Wa qadru ya lan temen riwayatake an Abi Bakr saking sahabat Abu Bakar wa Umar lan Umar radhiyallahu anhuma apa anna ahadahuma sak temene salah sijine Abu Bakar Umar iku la ngucap sapa ahad li sahibihi maring kancane ahad ngucap inna fulanan sak temene si fulan lalu ngendika Nabi sallallahu alaihi wasallam qadis tadam tuma temen wis gawe lawuh si loro. Faqala nuli temen wis lawan utawa gawe lawuh si loro. Faqala mongko ngucap sapa Abu Bakar Umar mana lamu ora weruh kita ing uduman. Kala ngendika Nabi bala ya bener qadin tadam tuma innaku masak temene sira loro iku akal tuma iku wis mangan sira loro min lahmi akhi kuma saking daginge dulur sira loro. Fantur mongko angen-angen sira kaifa hale kaya apa jamaah gabungake sapa Nabi huma ing Abu Bakar lan Umar wa kana hale ana sapa alqailu wong kang ngomong iku ahadahuma salah sijine Abu Bakar Umar wal akharu lan ana sapa liya iku mustami'an namung wong kang ngomongake. Wa qala lan ngendika Nabi lirrajulaini maring wong lanang loro alladaini kala kang ngendika sapa ahad ngucap sapa ahaduma salah sijine rajulaini ngucape ak aso wati saka mburi sapa arrajulu wong lanang tegese maiz pak maiz jenenge wong kama yo isu kaya ora wati saka mburi al kalbu sapa apa asu ngendikane Nabi in hasya nyingkreo sira loro min hadhil sifati saking ikilah badak. Fajama'a mongko gabungake Nabi bainahuma ing dalem antarane rajulaini. Fal mustami'u mongko utahe wong kang ngrungokake kulaya ruju ora iso metu sapa mustami' min ismil ghibati saking dosane ngrasani. Illa an yungkira kejaba yen to ngingkari sapa si mustami' bilisanihi kelawan lesane mustami' opi qalbihi utawa kelawan atine mustami' in khafala wedi sapa mustami' wa in qadara lan lamun mampu sapa mustami' alal qiyam ing atase ngadeg awqat bil kalami utawa medhot omongan bikalamin kelawan omongan akhara kang liya falam yaf'al mongko ora nglakoni sapa mustami' lazima mongko tetep apa dosa apa ismul ghibah hu en mustami' titik wa in qala lamun ngucap sapa mustami' bilisanihi lan lisane mustami' ngucape uskut meneng asira wa hale utawi mustami' iku mustahid kepengin lidalik kepengin sapa kepangin lidalika maring mengkono ghibah biqalbihi kelawan nganggo kelawan ana atine si mustami' fadzalika mengko ta mengkono ucapan uskut nifaqun iku kemunafikan wala yukhrijulan ora ngetokake apa uskut ing mustami' minal ismi saking dosane malam yakroh ing dalam seragine ora gedeng sapa mustami' ing
Dzalik biqalbihi kelawan atine mustame titik. Wala yakfi lan ora cukup fi dzalika ing dalem mengkono inkar apa an yusyira yata isyarah sapa wong bil yadi kelawan mustame bil yadi kelawan nganggo tangan ai uskut tegese menenga sira au yusyira utawa isyarah sapa mustame bihajibihi kelawan alise mustame wajabinihi lan pilingane mustame fa inna dzalika krana sak temene mengkono-mengkono yusyiru iku istihqarun iku ngino lil madkuri maring perkara kang disebut-sebut bal ya bagi balik patut apaan ya duma dzalika ayat lumayan to ngarani gedhe sapa mustame dzalika ing pengono ghibah fayadubu monggo penyegah sapa mustame anu saking dzalik sorihan kelawan cetok jelas. Qala lan dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong udzilla iku lamun diina direndahkan indahu ing dalam sandinge man sapa mukmin wong mukmin suci kalam yansur mengko ora nulungi ora bila sapa man hu ing mukmin wa huwa hale utawi man iku yaktiru mampu ala sapa man ala nasri ngatasi belane mukmin adzalla mongko ngino hu ing man sapa Allah Gusti Allah yaumul kiamat ing dalem dina kiamat ala ruusil khalaiki ing natase ngarepe para makhluk di hadapan para makhluk. Wa qala Abu Darda ing qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manutawi satane wong rada iku lamun nolak utawa nentang sapa man an irdi akhihi saking harga diri saking keprawiran dulure man harga diri dulure wong bil ghaibi kelawan samar kana mongko kana mongko ana apa kelaku kana ana mongko ana hakon niku nyata Allah ngatasi Gusti Allah apa an yarudda yen to bela utawa nentang sapa si Allah an yutihi saking harga dirine man yaumul qiyamah pakola aidan kanjeng Nabi man sapane wong udzabba bilane sapa man an ardi akhihi saking kehormatane dulure man bil ghaibi kelawan samar kana mangko ana iku hakon nyata alallahi apa ayat tika yen ta merdikaake sapa Allah ing man minan nari saking neraka waqat warada lan temen temeka fi nusratil muslimi ing dalem belane wong Islam fil ghibati ing dalem nalika dirasani wa fi fadli dalika lan ing dalem keutamaane mengkono nusrah akhbarun apa hadis-hadis kathiratun kang akeh awradana kang wis nemekake kita wis nutur sapa kita ing akhbar fi kitabi adabis sohbati ing dalam kitab nerangake tata kramaning kekancan persahabatan wa huquqil muslimin lan hak-hak umat Islam kalau nutawilu mongko ora dawa-dawake kita bi'ada jihad lawan bi'ada jihad lan baleni akhbar yes. Termasuk ghibah lagi itu ini ghibah pasif ini bukan kita yang menghibah bukan kita yang mengunjung ada ghibah aktif ada ghibah pasif usulah saya saja apa ghibah pasif itu kita mendengar orang lain memuji melakukan ghibah terus kita melongo
gumun, seneng. Supaya apa? Supaya diterusno. Ngono. Bahkan merasa apa? Mancing-mancing. Mancing-mancing sing mau ngrasani wae. Ini berarti kita itu meskipun statusnya mustamil, itu kita pasif. Oh ngono, lagi roh aku gitu. Rumah saku ngompori. Ini ghibah juga. Salah satu bentuk ghibah itu ghibah pasif. Dengan itu tadi mengompori pelaku ghibah. Kenapa? Tasdiqul ghibah at-tasdiqu bil ghibah itu ghibah. Membenarkan gunjingan itu sendiri adalah menggunjing. Ojo kok bener no. Ini tadi kan ngono. Jubule rumah saku. Itu. Ngono. Jubule rumah saku. Itu gak rasane. Bumbu pancingan-pancingan saja. Kayak kono metu terus. Iya ora trimo ngono. Tak ceritane nek piye. Masa iki ngono. Ini hanya pertanyaan pancingan-pancingan saja. Itu termasuk bentuk ghibah. Meskipun pasif, itu serius. Fatal itu juga termasuk ghibah berat. Baik. Tasdik bil ghibah. Itu kita membenarkan. Jangankan membenarkan, mendiamkan saja. Itu juga termasuk ghibah. Ini kan kita masih tanya-tanya. Mosok ngono tenan. Rumah saku ijono nek Ini kita masih ada aktifnya karena bertanya. Jangankan yang seperti itu, diam saja membisu. Ketika ada pergunjingan kita membisu, itu sama dengan syarikul buddha, kata Rasulullah. Sama dengan ikut menjadi pelaku ghibah. As-sakitu syarikul buddha. Orang yang diam itu temannya penggunjing. Dalilnya mana? Ya, kata Rasulullah, al-mustami ahadul mutabi. Ini Abu Bakar sama Umar. Dua orang ini kurang apa nih? Abu Bakar sama Umar, sahabat tertinggi. Terus gak ono sing ngumpuli lagi nih dua detik. Iku ngerasa nih, nah ini loh, ya ini. Jadi penuturan seperti ini kan yang riwayatkan siapa? Ini periwayat itu menyebutkan. Jadi Abu Bakar sama Umar. Itu mbah sing Abu Bakar, mbah sing Umar, pokoknya salah satu bilang ke yang lain. Ini ada kalanya sebetulnya tahu ini yang cerita itu Umar. Tapi supaya tidak tunjuk hidung disamarkan. Paham ya? Itu. Saking menghindarinya tunjuk hidung, maka kemudian dua orang ini disamarkan. Jadi redaksi riwayat itu Abu Bakar sama Umar, salah satu dari mereka entah Abu Bakar entah Umar itu ngerasani orang. Jadi yang cerita ini entah Abu Bakar entah Umar, sebetulnya bisa jadi tahu perawinya ini. Kita iseng macam ngerasani Abu Bakar atau Umar. Ayo. Yo coba jawab. Wong sing rawinya saja sengaja tidak menyebut sampean sing krungu kok berspekulasi ya paling Umar. Ya Abu Bakar iki wong apik. Iku ya berdoa itu. Sudah diajari etika berkomunikasi. Entah Umar, entah Abu Bakar, pokoknya salah satu itu bilang begini, si fulan itu lho makmum tidur mulu. Waktune tidur ya tidur, waktune melek ya tidur, waktune mangan ya tidur. Pokoknya penidur kelas berat. Terus habis rasa begini, terus ketemu Rasulullah.
minta lauk Kanjeng Nabi. Mungkin ini dalam perjalanan perang apa begitu ya tidak. Kanjeng Nabi niki roti dereng wonten lawoe. Ya aja gumun loh. Roti kok dilawoe. Dan makan beras ya. Jadi makannya roti, lauknya daging gitu. Kowe nek kene yo ora, nek daging kuwi yo lawa sego, roti yo bisa jaminan seneng. Ya. Jadi di sana itu, ya itu makannya roti, tetap lauknya ya daging-daging. Dua orang ini Kanjeng Nabi, kita punya roti tapi belum punya lauk pauk, dereng gak ada lauk. Apa jawabannya Kanjeng Nabi? Karena Nabi itu ma'rifat ya. Qadis tajam tuma. Lu kan kalian berdua sudah pakai lawan. Kowe wis lawan ngono kok. Abu Bakar. Wis lawan kowe, tenan wis lawan. Lho, mboten maksudipun pripun Kanjeng Nabi? Kowe wis lawan. Mau apa? Kowe lawan si fulan mau. Apa maksudnya hadis ini? Rasulullah itu bilangnya kalian berdua sudah pakai lauk pauk, dagingnya saudara kamu tadi sing mbok rasane itu mbok lawo. Kowe rene gamane cara ngomong kasar. Kowe rene lapo? Nyuwun lawo Kanjeng Nabi kangge roti. Lapo roti wong lawe wis mbok tekno dhisik ngono kok. Lah napa lapo kok ditekno? Lah mau iku kacang sing mbok arani kayak turu iku. Ya iku wis mbok lawo iku. Kalian berdua. Nah, Kanjeng Nabi itu mengatakan innakum. Padahal sing bilang naumun si fulan itu penidur, tukang turu. Itu sing bilang salah satu, tapi oleh Rasulullah tahu ya mari karena makrifatnya itu tahu, rasanya di sini. Tahu siapa yang rasani mestinya ya pirsa Kanjeng Nabi. Tapi karena Nabi ingin menunjukkan bahwa meskipun hanya mendengar itu juga termasuk penguji, maka sengaja innakuma akaltuma min lahmi akhikuma. Ora kok innaka ya Abu Bakrin, innaka ya Umar akalta min lahmi akhika, tidak. Innakuma. Aku bayang loh. Innaka ya Abu Bakrin akalta min lahi akhika misalnya, mbok sing Umar, ure, iya tak kandhani aku ora kan. Itu malah kaya. Jadi Nabi itu mendiamkan orang menggujing itu juga menggujing. Lah terus pripun iki? Oh ada lagi satu. Ini maksudnya memperkuat bahwa diam saja itu dibebaskan. Jadi pada kasus hadisnya panjang, ada Pak Maiz, pokoknya Pak Maiz itu zina lah gitu. Ketika mau dirajam itu ada dua orang sahabat rasan-rasan. Iku kabare iku pas zina, ya si Pak Maiz itu maine kongguri, akaso. Jadi nek cara bahasa seksologi ilmu seks itu doggy style. Gaya dogi, gaya apa? Gaya punggung. Ya pokoknya kongguri, kaya asu lho kongguri. Nek asu kan bersetubuh ora kok nek ngarep wedok ditumangi kan kongguri ya kewan rata-rata kongguri. Jadi ana sahabat ngrasan-rasan sing dirasani terpidana rajam kamazi. Rupanya terus Rasulullah liwat, ampun gak enak. Saya ampun itu pas di situ ada bangkai. Loh, bangkai apa begitu tidak disebutkan di hadis. Mas kalian berdua, Mas ing basa Jawa iku ana ya ora. Bangkai ini kan gak sih, tapi lebih busuk bau mulut kalian karena merasa. Berarti kalian berdua ini ya itu yang keluar dari mulut kalian berdua itu lebih busuk daripada yang keluar dari bangkai binatang ini. Kalian berdua.
Padahal saya ngomong kan salah satu itu mau kongguri loh ya. Sing siji itu menengahi disok. Jadi Rasulullah menggabungkan itu. Oleh karena itu pendengar, orang yang mendengar gunjingan itu tidak bisa keluar dari dosa, kecipratan dosa yang menggunjing, kecuali ingkar dengan rasa mojo. Nek gak iso ingkar lisan ya bil qalbi. Ya banyak cara lah ya. Jadi ngrasani piye. Biasanya wong Jawa halus dirasani, biasanya caranya apa? Pertama dialihkan pembicaraan. Nek bantah pertama bantah. Ojo ngrasani go. Orang arah, soalnya gue ya seneng. Menunggu bani. Potongannya kita itu provokator. Akhirnya kalau tidak bisa ya wes dialihkan pembicaraan. Kalau tidak bisa wes ngadeg. Nek gak ngadeg meninggalkan gak iso kayak kabeh. Ya wes sudah diam itu, ingkar bil qalbi. Tapi jangan kemudian pura-pura melakukan pemalsuan. Wis awet mau ngrasani wong terus. Padahal kuwi ya seneng itu maksud. Jadi kita wis awet mau ngrasani. Padahal hati kita itu ingin terus mendengar pergunjingan itu. Itu namanya fadzalika nifaqun. Yes. Wala yakfi fi dzalika an yushira bil usqati wa yushira bi hajati wa zabina dzalika istiqamah maqayati wa yadbirna. Nah, sekarang alasannya apa? Karena kenapa kita itu harus inkar kalau ada ghibah. Kita tentang, kalau tidak mau ya kita alihkan, kalau tidak bisa kita tinggalkan, kalau tidak bisa paling akhir kita ingkar dengan hati. Kenapa demikian? Kata Rasulullah, kalau ada saudara mukmin kita dihinakan, kemudian kita tidak membela padahal mampu, maka di hari kiamat kita akan dihinakan Allah di hadapan para makhluk. Berarti kita akan dipermalukan. Jadi saudara kita yang dipermalukan itu belalah kalau mampu. Sebab kalau tidak kamu bela, besok kamu dibalas oleh Allah, dipermalukan di banyak orang. Itu masih soal malu-malu ya. Gini, sing tambah mantep kata Rasulullah. Barang siapa yang membela kehormatan saudaranya, kana haqqan 'ala Allah an yu'tiqahu minan nar, maka pasti Allah membebaskan dari neraka. Ini era medsos itu rawan ini menggunjing. Kalau kita kok bisa membela, ini berarti tidak hanya di lisan hadap-hadapan, ini di media apa saja. Karena memang zaman Imam Ghazali ya masih konvensional. Sekarang ini norma ajaran ini berlaku sampai kapanpun. Media komunikasinya sampai apapun. Hari ini media komunikasinya media menggunakan HP-nya. Lain waktu nanti HP-nya tidak usah ada pulsanya, tidak usah paketan data. Orang beli HP sudah wis iso dienggo komunikasi. Lah engko nyambungi nganggo apa? Wis nganggo angin. Ora usah ngecas, ora usah pulsa, ora usah pakai data. Butuh aja telepon kok. Luwih pinter telepon. Luwih cilik, luwih pinter. Akan ada. Lah, era seperti itu pun itu ajaran-ajaran moral termasuk ghibah seperti ini itu masih berlaku. Babul asbabil ba'itha al-ghibah wa ta'ala biswara. Al-Fatihah.